Ya, apa rasanya? Enak. Enak, sip. Gak pedes ya? Ya, wong lombok situ. Rujak buah. Bahan-bahannya apa aja, Aska? Ini Aska. Sambal ya, Aska. Aska, sambalnya dulu. Apa ini? Ini apa? Gula. Apa? Gula Jawa. Gula Jawa. Terus ini? Ini. Bawang. Bawang apa? Bawang putih. Bawang putih. Terus ini apa? Iki apa iki? Lombok. Lombok. Terus iki apa? Iki lah. Kacang. Kacang apa? Kacang tanah. Kacang tanah. Enggak pakai garam. Kini lomboke mek situ soalnya Aska yang melok mak. Ya. Terus buahnya apa ae, Aska? Pir. Terus? Apel. Terus? Timun. Terus? Blimbing. Sama? Sedikit air gawe nyampurno. Ayo Mas, videoin Mas. Ibu sing ngulek Mas. Gila Ibu. Sakjane dikei. Tapi terasine wis asin, sakjane dikei uyah, tapi terasine wis asin. Awan-awan panas-panas rujak buah sing seger-seger. Iki lek tuku pirawan iki? Lek tuku 15.000. Gawe dhewe. Mantep pire. Yang ini iki lek gak tau ngulek. Ya, papa ngulek. Salah. Lek nutupi ngono terus ya apa aku lek ngulek, Mas? Apa masalah aku ngulek, Mas? Gak ketok sing diulek apa? Ngulek pilpo. Kok sik iki lho. Iya, kok dhisik iki di ulek dhisik, mari ngono ngirisi. Aku wis ngirisi. Waduh. Jangan poso iki ya. Enak lek tuku kari. Kari mangan wah. Nambake pira iki, Aska? Sitok. Nambake sitok apa nambake loro? Sitok. Tuh. Lombok 2 apa lombok 1? 1. Gak ditambahi ta? Gak. Terus cilik-cilik ya. Selera ya, guys. Selera ya pemirsa, suka-suka dikek yo poai terserah. Kyo no iki cok ngono kok lek kena tangan ya apa Aska? Es cilik-cilik. Ya diiris sih, dhisik.
tambahi banyu titik ae. Engko lek kurang pedes ya ditambahi. Lek kurang enak ya ditambahi apa sing garat enak. Iki kurang krupuke iki. Mak kerupuk putih mesti nyamleng nih. Enak banget. Ayo incipi Aska. Apa? Nyukuk sendok, diincipi titik. Cuci tangannya disik. Ayo, cuci tangan disik. Di sendok ini. Ayo. Sendok ini. Mas. Sendok kurang mas. Timun sisanya penyetan. Gawe wae, gasak ae. Iku Aska iku. Enak apa? Gak Aska? Kek. Enak apa gak? Gak enaknya Aska iku enak apa gak? Gak enak. Kurang apa? Kurang pedes ya? Kurang pedes? Iya. Iki buah apa Aska iki? Bimbing. Bimbing bahasa Inggrisnya apa? Bahasa Inggrisnya apa? Star? Star fruit. Krik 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 krik. Bapak ya, lagi diris gini wae. Ya. Diris kayak gini iki. Iya. Oh, masmu langsung celemut, mak celeput. Wes jadi gedulinan, Rek. Tak templung kok. Nek apa dijenengi starboard? Soale kaya bintang. Tang. Iya. Oke. Sak apele. Oh, apele wis. Wae. Iki gerak iki. Kene. Tuk sampah. Stasiun Ren. Enak. Kaya. Enak. Saya gak film di video. Privacy jadi ini buaya Ipol. Kan? Ayo. Gak seneng enak. Ayo Aska. Bismillah. Pedes apa gak ini? Gainane. Gainane Mas Aska. Chef Aska. Iya kok moro kabeh. Oh alah ya ya. Ya apa rasanya? Enak. Enak, sih. Gak pedes ya? Ya wong lombok sitok, sitoke lomboke nyempil nek kene gak digawe. Nyam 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 nyam. Aska makem sing apa iku? Buah apa? Blimbing. Buah blimbing. Blimbing. Pir. Sing dimakem iku saiki apa? Apa itu? Lemon. Berapa temen iku? Rasakno apa iku? Pir. Pir. Ibu mau mangan temen. Sambel. Sambel. Baik, Mbak. Baik, Mbak, cek apa namanya, Mbak? Aska. Gak rujak, Mbak. Tadi. Lombok sitok tapi, Mbak. Apa? Ya apa ini? Apel. Nanas kan ya.
nanasnya wis entek wingi. Rasanya kayak apa? Kurang pedes. Ini gila nampak singitan situ. Ku? Enceran niki. Sing ngesoki banyu Randy. Ah, gak arep deh. Wis mari ku, Mang. Lu kupinge jeblok kok kan api ya. Sapa? Sapa ini nek lagi? Sapa? Ibu ambek Randy. Gak ambek Randy. Udamu ta? Kudamu gak dikei? Balon ae. Oh. Oke. Okay. Wis sok mangan. Iya lah aku udah temenan. Apa? Udah sing temenan iki opo aku? Oh. Iki bengkoang ya. Per. Gak ono bengkoang. Wong buah kuwi buah.